nang kene. Iya. Iya mak iya mangestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki pahargyan ana pahargyan kanthi gelar lir nggantung gong ngenekake adicara wayangan. Heeh. Iki dalam rangkaian acara apa mengeti apa mak? Ngene ya nok piye? Bengi iki pada malam hari ini, adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan, ya kuwi tasyakuran pernikahan. Ngono, tasyakuran pernikahan. Lah banjur sing wis kasembadan den dhawuhake sapa, mak? Ya kuwi temanten kakung, Kang Masku Mas Revanda, Pramandika Johanza. Oh ya, ya kuwi putrane Sohibul Hajat. Oh Pak Kades, Bapak Iswantara Kang Sarto Ibu Dwi Mulatmi. Ngono, Kang Mijil saka Ketawang Kecamatan Gundang Kadipaten Nganjuk kene. Ngono, ngunduh mantu. Pancen bener no. Iya. Lah banjur temanten putri ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Vina Nur Laili. Ngono, ST. Wah ya, gelare padha ST. Sarjana teknologi ya ya. Putri saka Bapak Mahfud Kang Sarto Ibu Koridah. Ngono, pidaleme saka Palawijen Kota Malang no. Adoh nek wis dadi jodhone ya bakal ketemu no. Iya mak iya. Dene akad nikah ya. Akad nikah wis kagelar. Nalika ya kuwi tanggal 29 Maret. Ngono, 29 Maret. Akad nikah wis kagelar 29 Maret. Iki kari marhargane. Ngono kari ngrupian-ngrupiane. Ya kuwi kanthi gelar adicara wayangan. Nyenengke tangga, nyenengke para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Kukuban Ketawang Kecamatan Gundang ya mak. Pancen bener kaya mangkono. Mula aku karo Biyung selaku wakil saka kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, wis sak wajibe, wis sak pantese lan sak trepe ngaturake panuwun mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen kapara nyata kok, Nduk. Ora iso matur apa-apa. Iya. Ora iso paring ular-ular apa-apa karo temanten. Arepe ular-ular apa ya muspra tanpa guna, ora iso paring pitutur apa-apa, nek paring pitutura ya muspra tanpa guna. Mergo dalange ya jek Jaka no. Oh iya. Iya, ora pantes nek awake dhewe nuturi temanten wis kersane sing nuturi wong tuane Pak Kiai dan lain sebagainya. Iya ya mak ya ngestokake dawuh. Sing bisa mung awake dhewe ngaturake panuwun. Ngono, ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk ya kuwi Sohibul Hajat Pak Kades Ketawang. Pak Iswantara anggone wis ngraketake tali paseduluran tali silaturahmi ngantarane Pak Kades kelawan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata lan wis paring rejeki marang awake dhewe. Saengga awake dhewe bisa njembarke sedulur no. Ngono, Dadi liyane golek rejeki diniati ngibadah, uga nambah dulur. Ngono ya, Mak. Apa meneh awake dhewe pentas ning laladan Kukuban Ketawang. Ketawang Kecamatan Gundang ki ya perdana lagi bengi iki ning Ketawang. Nek Mojoseto wis sering. Sijine meneh ki ndi ki? Si andinge Mojoseto Karangsemi. Iya. Karangsemi gak neh. Ndak roh aku, urung enek kabar no. Iya. Iya, ora dadi boyo pangapa. Ning nek ning Ketawang yo lagi iki.
Dadi wong Ketawang ngundang kene di bawah kepemimpinan Pak Kades haus hiburan kangen karo wayangan. Oh ngono ya, Mak. Silaturahmi karo Pak Lurah